Sekar Melati Wanci Ratri Kinowo Maruto Tulus ing sajroning ati Sigra emot kanyo kang Sulesya Sordi iki. Gak ono ya. Ketoke enggak enek tanda-tanda. Niki lho pasukan-pasukan batik sambil dipersiapkan monggo Pak. Mungkin nanti yang mau request lagu. Lagu mboten iki. Mangke niki pun ajeng bubar lho Pak. Oh nggih. Monggo Mbak Tari. Mangkene iki tresnaku Sekar Melati Wanci Ratri Kinowo Maruto Tulus ing sajroning ati Sigra emot kanyo kang Sulesya Jroning samudra mancara pindha mutiara kalamuning antareksa padang sumunar kaya panjerina Lair batin mung aku
Bantari. Monggo. Bos-bos iki. Dewa sinten? Monggo. Jarene wis lanang katurutan sekatigadang biyen ninggal janji ning iki ibuke monggo Pak E. Apa lali Dalu Bu, Bapak niki nggih Bos. Niki sambil dahar nggih, mbok pilih Bapak wonten pamrutan laku mboten Pak? Niki sambil nunggu Isa. Oh, aja Mas, engko ndak keselak lho aku. Ya ora. Tetep harus konsentrasi. Mas, saya mau ngersaki caping gunung to. Niku Pak D. Oh, Pak D sing pundi? Pak D Pardi. Pak D Pardi nggih. Pak D sinten? Pak Pardi. Pak D Mono. Pak Mono. Sokor bisa nyaman gunung desa dadi raja ora ilang done padha lara kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi dikaturaken Kendalu nggih Bapak Edi. Mbak Tari, kita terakhir Kendalu ki Bapak Edi ini kita tasih dahar, mbok pilih mangke sak buton dahar monggo mbok pilih wonten pambutan lagu mangke napa badhe berkahi kalian kula sak kadang ki maring terus wonten Pak Edi. Napa joget nggih monggo? Pak Edi anu gadah lagu napa Pak? Persake lagu napa? Oh nyanyi oh, siap. Ya. Siap. Nggih, lebokne nggih. Seker bisa atas nanku bablas kecapi gunung sampun katur spesial Bapak Ibu tamu undangan.
Lah dereng ninggali lho Pak iki kok kondur. Jelas nada campur satu. Monggo Mbak Edi mriki. Serius waku aku isih mampu ngladeni sliramu nyobi. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah sak isine kowe apa wae marang sesideman mesti kasebatan. Bapak ngapunten iki wong sak yo Mbak Sidi sama Mas Ali belum punya lagu niki. Ibu mangga Bapak nggih monggo ditenggo lagu niki napa meneh Bapak. Monggo Pak, monggo. Sedikit sama saya, teman di sini. Sewindu suwe lawase, ora pamit aku. Mas Halim joget ayo. Dawa kayu pepujanku, ati susah. Masih mau foto sama kedua mempelai. Pak Hartanto monggo, niki HE lho Pak. Mangke bek bablaske napa? Napa Pak? Dibablaske napa melih?
Gelo nggih. Ibu nanti tembang tresno. Wah, Tembang semoga spesial tresno. buat keluarga besar Saiful Hajat ya Mbak Tari. Joget sama pasukan batik. Sur. Sur, ayo kesini. Sur. Akhirnya. Moga pasukan batik. Monggo. Ayo joget kene, ayo. Pak joget monggo. Apa? Tari karena masih banyak sekali artis iki di medley. Makanya Bapak kita sewonten gelo, kangene semu, Ibu apa ki mau? Tembang Tresno juga keluarga besar nanti Jambualas. Jambualas. Iki di medley kabeh esah ya? Iki pisan-pisan kabeh. Esah ya Mas. Oh siap. Terus Tembang Tresno Jambualas medley. Anu kangene semu. Oh kangene semu, kangen semu. Esa Mas Asep Pak ya.
abote kepengin ketemu senadyan adoh mung nuruti semakin malah semakin luar biasa ya Sendari. Iki jangan-jangan kok jam 12 lho iki. Bubar jam 12 siap iki kayaknya. Ora sida bubar sampai subuh siap. Bablaske napa? Tembang Tresno minani pambutan spesial buat Ibu nggih. Kaya ngene lelakonku. Biyen apa kok datang ketemu. Yen pancen ditinggal ape gawe gelo ati salawase. Monggo masukan batik. Bapak yang masih di belakang monggo yuk. Merapat ke sini kita joget aku sama jelas nada. Ayo monggo Pak E. Surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga namung kanggo seliramu nanging nyatane aku kok apusi. Balen Seklari Balen
Sanun nggih. Bapak Armanto. Buat dulu-dulu semuanya pasukan-pasukan batik. Ayo ibu-ibu yang belum ikutan joget. Ayo joget sini. Pak Sungkono monggo. Jan-jane aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek jamane semono. Pak Sungkono monggo. Oh iya, ayo. Oliyo. Matur. Aku wis lali. Monggo Ibu Kiran, Bu Erwin, semuanya monggo ya. Tek-tek kecemplung kaleng. Bangkol ledek sing becik luwih balen. Saestune wis dadi anteping kalbu. Tampilane jiwa raga tulus ing ati. Spesial buat keluarga besar pisan Indonesia Bualas. Kelingan manis sesepe